Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken kula Anisarani Anggayasti kanthi NIM sekawan welas saking kelas PBDB kaliyan doso. Kula badhe ngandharaken tugas mata kuliah Busana Jawi kanthi dosen Ibu Afi Meilawati. Tegesipun batik lurik. Lurik miturut Ensiklopedia Nasional Indonesia inggih menika salah setunggaling kain tenun benang saking Jawa Tengah ingkang gadah motif dasar garis-garis kanthi maneka warna. Wonten kamus lengkap basa Jawi mangun suwita, lurik tegesipun corak lorek-lorek. Wonten ing basa Indonesia menika saged dipun sebat garis-garis. Sejarah lurik. Sakmenika wonten sejarah lurik miturut Ensiklopedia Nasional Indonesia. Lurik menika asalipun saking salah setunggaling desa ing tlatah Jawi. Boten namung diagem masyarakat biasa ananging inggih dipunagem dening tiyang kraton. Nah, kala rumiyin menika kain lurik didamel slendang ingkang diagem kangge kemben utawi gendongan bayi. Piranti ingkang diagem kangge nenun inggih menika bendho lan gendong. Nah, menika salajengipun wonten filosofi lurik. Nggih, lurik menika gadah makna tradisi adat lan kapitadosan miturut tiyang Jawi. Inggih saking kalangan ningrat, kraton utawi masyarakat, khususipun ing tlatah Solo lan Jogja. Lajeng makna filosofis lurik menika dados panutup utawi pelindung fisik lan spiritual. Salajengipun ing pungkasan wonten tuladha pangginaan batik lurik. Ingkang kaping setunggal saged dipundamel rasukan adat, kaping kalih saged dipundamel tas, kaping 3 saged dipundamel masker, lan tasih kathah ingkang saged dipundamel saking batik lurik sakmenika. Inggih mbok bilih cekap semanten atur saking kula bilih wonten kathah kalepatan kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.